Balik mriko meleh. Nggih. Aduh. Nek mriko pundi? Lah mriku elek dalane mboten saged. Mriko? Nek ngroko nggih saged. Mriko tembus pundi? Gondang mangke nganan to dugi masjid mriku anu dugi bareng. Ning dalane rada apik. Saya nak dugi bareng pun saya. Dengan mau napa ke mriku. Oh, ke mriko. Mriku. Nggih. Mandang foto lama teng mriki niku njekur kali kok. Nak mriki niku ya elek nih, nak mriki. Enggak niku anu. Dalane elek. Berarti teng ngliwati jati wau nggih. Nggih. Teng Turmun meleh. Tunggu. Iya no, nak nundang-nundang. Ya. Pak itu kan metune kan rumo nak tak banding bareng. Desa di jalur-jalur. Ini ada Sungai Bengawan Solo. Suasananya keruh ya teman-teman ya. Ini Sungai Bengawan Solo yang melewati Kabupaten Sragen. Mau mancing kemana, Dek? Udah habis mancing. Oh, habis mancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali teman-teman dengan saya di channel Herikat ya. Sudah lama sekali kita tidak jumpa di channel ini karena sesuatu hal. Dan bagaimana kabar teman-teman semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, bahagia dan berkelimpahan rezeki ya. Amin. Doa-doa yang baik buat teman-teman semua. Dan terima kasih bagi teman-teman yang sudah memberikan dukungan, like, komen, dan subscribe pada channel ini sehingga channel ini berkembang dan saya selalu bersemangat untuk mengajak teman-teman main ke belusukan desa yang berada di pedalaman Jawa Tengah. Dan saat ini teman-teman, saya lagi berada di Tangen, Sragen, atau tepatnya kita akan ajak teman-teman untuk menuju ke sebuah dusun terpencil yang berada di Dusun Gondang, Desa Galeh, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen. Dan desa ini rumahnya masih jarang-jarang ya teman-teman ya. Dan berada di tengah hutan tebu, juga hutan jati. Dan desa ini merupakan desa paling ujung di Kabupaten Sragen yang berbatasan dengan Kabupaten Grobogan atau Purwodadi teman-teman. Jadi ini desa di jalur-jalur perbatasan. Nah, seperti apa keseruannya? Langsung saja kita ke TKP. Let's go. Assalamualaikum. Bu, niki niku dusun apa? Nggih. Sanes Kayen. Kayen di sini niku dalan-dalan. Sithik tok berarti nggih? Nggih. Kalau Pak Heri, Bu. Pak Heri. Heri Sumberlawang. Nggih. Oh niki dusun Gondang. Undangnya kerajaan niku anu tan kali mriko niki mundakane terus anu dukuhane. Oh dukane Gondang. Anu kerajaan mriko Gondang niki mundakan sing kiyen anu niku Kayen. Oh Kayen berarti sithik tok Ibu. Nggih. Walah, kalau mau busuk-busuk teko mriko kepleset-pleset. Ya sen anu jenengan lajeng teng ndi? Dolan-dolan. Pokoknya teng napa? Desa Galeh. Nek mriki nderek Kradenan apa Galeh? Anu tak Sragen. Niki tasih Sragen nggih. Sragen. Oh. Perbatasane Purwodadi mriku Pak. Oh mriku. Kono nek ajeng wangsul medali pundi Bu? Niki napa mriko? Sumber lawang niku. Atau anu aja ke jalur niku. Jalur jalan gede. Jalan gede mangke nek pemberawang niku ora mriko to. Nggih. Nggih mriko. Balik mriko meleh. Nggih. Aduh. Nek mriko pundi? Lah mriku elek dalane mboten saged. Mriko? Nek ngroko nggih saged. Mriko tembus pundi? Gondang mangke nganan to dugi masjid mriku anu dugi bareng. Ning dalane rada apik. Saya nak dugi bareng pun saya. Jenengan mau napa ke mriku? Oh, ke mriko. Ke mriku. Nggih. Teng bareng. Nggih. Nek bareng mriko dugi pundi? Jenengan masalah SD bareng mriku napa mboten? Nggih ketok.
Iku tembusnya pundi, Mbah? Basa makana mriko nggih dugi Trumon. Oh, Tutrumon nggih. Mriko dugi Berjo, 12 dugi Tangen, Oh. Sragen. Ning penak mriki kalih mriko nggih. Nggih, mriko mboten saged kok. Mbah. Jalan-jalan. Sumber Lawang. Jalan-jalan, Mbah. Jalan-jalan mawon. Oh, gondang, Bu. Nggih, gondang niku. Niki gondang. Niki nggih selake gondang. Dukuh gondang nggih. Gondang. Ora nang gondang bandeng niku. Nek menurut Ibu, Gangsa, gondang ati gangsa. nek menurut Ibu, kula penak mriko napa balik? Sorry, balik mriko napa medal mriki? Ya nenake, saya kan tinggalan jalane enggak Mriko elek. elek. Ning mboten lemah to, Mbah? Nggih ngaten iki lho. Sempren mengkene aku ki masjid tekan niku nggih pun sadak sae. Pun halus. Masjid aku ke kanan. Iki anu napa kanan. Mengki cor-coran halus nggih. Nek ke kiri mboten enten. Iki kiri mengke keplas tuki bungkus. Aduh. Oke. Berarti Nak jenengan nak mboten lajeng teng pundi ngaten. ajeng wangsul mawon lah wong wis keselek, Mbah. Nggih. Berarti menika mawon mengki pathokane masjid, terus kanan, Nggih kanan. terus Sampai itu bareng malih. Belok kanan. Kanan. Oke, impres bareng niku. 12 malih. Oke, impres Trumon, Sekolah Trumon. oh nggih. Belok kiri, oke Sekolah Trumon niku to. Nggih. Terus miringatan oke bertek. 12 oke jalan alun. Oh nggih. Berarti anu nggih, Mbah. Napa jenenge? Lali aku sampean error. Nggih, kalau tak ikut jalan-jalan nggih, Mbah. Nggih. Mbah dalan mboten niki? Nggih, Pak. Oh, nembe napa niku dak-dak. Lah niku bulanan ta. Bulanan niku. Oh, nek warga Gondang mriki pinten rumah, Mbah? Kirangan kula nggih bukan kamu. Mbah asli sini napa mriko? Kula nggih arte gangsal niki nggih lingkungan kula nggih sak bulan kali niku. Oh, Pengetan mereka nggih arte. nggih. Wah, ini teman-teman, dusun Gondang, Desa Galeh, Kecamatan Tangen, teman-teman. Nggih, desanya dikelilingi hutan jati ya. Mas, baru apa? Main-main. Oh nih, suasana dusunnya teman-teman. Ini panen nggih, Mbah? Oh lah nggih. Kita pulangnya lewat sana. Jalannya seperti ini. Ya nggak apa-apa lah. Nanti kita tanya-tanya warga sampai ketemu lagi di desa selanjutnya. Oh lah, aku mah kok jarine dikandani wong. Ini kan mriko mengke tembus dalan gede ngoten. Tembus jalan gede mereka bukit pundi lah mengke. Ceng pasar niku to? Pasar nggih mriku kok. Boten mriko. Mboten no. Mereka pasar pundi? Pasar Galeh. Jalan nggih niku. Nggih. Walah. Jenengan kan keblasok teng bukit mriki niku kan keblasok naik asale nyanjangi ke mriko. Keblasok bukit mriki wau naik pasar Galeh lurus mengke anu jalan sing mriko niku kan bablas ngalor. Oh, nggih. Sing dalan sae niku. Nggih. Berarti kalau nek wangsul teng Sragen mriko Mbah? Sragen nggih mriko. Mriko kadon Nake balik adet mriki. Balik meleh. Nggih. Nake mengke bukit mriko to sambil niku nginden kan. Dalane elek. jare ten pundi iki? Pripun? Anu aden ten pundi jenane? Sing wangsul Oh, lagiane Sragen, Kelapa. Sumber Lawang. Lah kene mriko kadon Balik meleh berarti. kene. Nek mendal mriko tebe. Mriko kan nggih teko ning kaduang kok mengke. Ning dalane halus, Mbah. Belak-belak mboten lho, Pak. Boten nek Mandang foto lama teng mriki niku njukur kali kok. nak mriki mesti elek niki, nak mriki. Munggah senggak niku anu. Dalane elek. Berarti teng lewati jati wau nggih. Nggih. Teng Trumun meleh. Lah rumun. Iya no, nak metu ndak-ndak Ya, ya, Pak ya, itu ya. kan metune kan rumon.
ngono agak banding barang. Lha kesasar ado nggih, Mbah? Lu ada sama anak juga waduh Sragen ada nih ibu. Harapan Nggih mboten apa wong Dolan, Mbah? Nggih. pergaulan opere, Pak. Lah nggih. Mbah asmane sinten, Mbah? Asmane sinten? Kula Nojo, Pak. Mbah Nojo. Asli mriki? Nggih. Panen apa niki? Alah panen pari jarang kasal panen Pak. lekas ya, Pak. Bekas nggih. Nggih. Nanti pendeti wong salep. Berarti kalau balik mriko terus belok kanan niku nggih, Bu? Kalau wae mlebete saking Trumun. Saya nuwun mriki, Nggih. mriki ya, Mas. Nggih. Oh, mriki nek sing nutusen mriko mriko mleh, mriko balik mleh pokoke. Nggih. Niku SD Nggih, mlebete SD wau. Nggih. Menika anu to. Lah niku itu. Kiri. Nggih. Lah niku mung sak jurusan niku kok. Nggih. Mriki tesih Jawa, Mbah? Anu Wong pun lekas terang. telung dino. Terang nggih. Pak. Listrik pun lebet nggih. Pun. Alah. Dan terakhir kaduan iki balik kata mawon ngoten niku yang ajeng teng Buro wong anu kudu Wong kebrasok. walah sampean tok mriki nemu kaduan kono niku lho kan kalih miko ngono. Yalah, blusukan kebusuk tenan iki. Niku tesih kampung, Mbah? Nggih nggih niki sing bablas mriko niku mandar kerajaan mriko sing kampung Bukuang niki. Mriki nggih. Oh. Nak karane nggih ngundang jane ning jane dukane mundaan iki. Mundaan? Nggih nek ya sing penting nggih ngundang niku. Oh, nggih, nggih, nggih. Siap, siap. Sasar. Nggih kantun balik. Balik maneh, nggih. Balik meh. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Nggih ngomong. Kok tak nyuwun pamit riyen terus ke perjalanan pulang. Oh nggih nggih. Nggih. Lah mboten beto. Nika motore teng mriko. Oh. Nggih, motor dhuwur soalnya nek becok-becok wedi lho, Mbah. Nggih. Sehat selalu nggih, Mbah. Nggih nggih. Nggih, asalamualaikum. Nggih. Aduh. Nggih, Jalan sing sae. nggih, planning-planning. Monggo, Bu. Itu mboten minggu-minggu mboten. Nggih, nggih. Siap. Nih teman-teman, kita akan kembali lagi ke sana lewat jalan yang becok-becok tadi. Mumpung belum hujan ya, nanti pelan-pelan aja. Demikian tadi eksplor kita di Dusun Gondang, Desa Galeh, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen, teman-teman. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah. Nah, teman-teman, kita berada di Desa Katelan, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen, teman-teman. Ini ada Sungai Bengawan Solo. Suasananya keruh ya, teman-teman ya. Ini Sungai Bengawan Solo yang melewati Kabupaten Sragen. Bengawan Solo. Aduh, lagunya yang sangat melegenda teman pada zamannya. Syahdu banget. Kok Tangen? Kecamatan. Saya akor tekon kok mriko wonten hutan nggih? Mriko wonten hutan apa? Oh, Gunung Banyak lho niku. Mbune saking pundi, Pak? Saking punti Blimbing. Blimbing. Oh, berarti nek mriko Jenar? Nggih. Mriko? Mriko dugi Sragen Kota. Sragen Kota. Nek kula teng Sumberlawang mriko nggih. Oh. Padahal kalau asline ya wong kene ya. Jenengan. Sumberlawang tapi nek nang kene kok ya Puanase Pol ya. Mboten tahu teng Jawa kali ya. Kula suwe teng Solo 3. Nggih. Nggih. Masih daleme pundi? Kula mriki mawon ler tangan mriku. Oh, ler tangan. Ringan. Siap. Aku karo jambu kok apa apik-apik. Dadi pengen. Mas. Nggih, mangga-mangga. Teman-teman, kita akan lanjutkan perjalanan pulang menuju ke arah Semarang. Nanti kita lewat di Mondokan, kemudian Kecamatan Sumberlawang, nanti belok di Gemolong, Karanggede, masuk di Kabupaten Semarang dan kembali ke Salatiga. Dan perjalanannya jauh banget ternyata teman-teman ya, butuh waktu lebih dari 2,5 jam. Demi menghibur teman-teman semua, kita tetap semangat walaupun panasnya sangat menyengat. Let's go.